dhewe. Awake lemu, cilik kaose. Bareng go nyongkrok-nyongkrok persis bocah ngawe-awe. Ngono kuwi. Kosek. Nek bocah ngawe-awe iki nang dhuwur lho, Pak. Kok wi ngawe-ngawe nang kene? Kene lho. Lah ya delalah iki ngono kuwi ora usah dibahas iki mulane nyandang nganggo iki sing kena nggo contoh. Ah iya. Aja sing marake. Aja sing undang-undang sing marai cilaka. Cilaka. Kae ibu jilbab warnane coklat sing agem jilbab aku yakin rajin salat. Piyayine meneng ora seneng berkhianat. Uripe ayem tentrem mergo kebak nikmat. Wah. Jilbab coklat marake. Ana meneh jilbab warnane kuning. Kuning. Sing agem jilbab kudune mesti eling. Marang Gusti Allah kang tansah peparing. Atine kudu sabar ora kena muring-muring. Aja muring-muring, Bu. Kayak ana ibu. Kayak ana ibu nganggo jilbab pink. Ayo. Kayak ana ibu jilbab warnane pink. Ibu sabar ora kena muring-muring. Apa meneh sering banting-banting cilaka mengko iso ngentekke piring. Pink kok iso piring iso muring-muring. Kae bapak nganggo kedu biru. Ayo. Endi? Kae. Oh, Kayak sarung. bapak sing nganggo kedu biru piyayine ora kena kerep nesu. Karo keluarga kudu guyu ayem tentrem tetep bersatu. Kok pinter ya? Lah latihan iki padha. Ana meneh sing nganggo kedu putih. Ayo. Wis sing putih wis mau. Apa? Lah ki mau jilbab warnane putih. Nek putih wis. Lah mau Pak Lurah wis saiki ana Pak Duko, Pak RT, Pak Polisi, Pak Tentara njajal. Iki ngrembug RT ya. Apa? RT iki sesuk tahun 2026. Itu bukan RT lagi. Loh kok iso? Apa? Kepala daerah tingkat 7. Loh, kok kepala daerah tingkat 7 Nggih, piye? Pak kepala desa sesuk niku kepala daerah tingkat 7. Lah gubernur kepala daerah tingkat 1. Bupati tingkat 2. 2. Camat tingkat 3. Terus lurah. Papat. Terus dukuh 5. 5. RW 6. RW 6. 6. RT Pitu. kepala daerah tingkat 7. Jadi sesuk ning sambutan kepala daerah tingkat 7. RT saya maju. Oh, ya lumayan. Tingkat 7 niku Pak RT. Kepala daerah tingkat 7 daerah, RT niku. RT iki ngerti bayaran ini. Lah pira? Nek nggon aku lho. Pira? Piro? Pinten Pak kepala desa nek mriki pinten Pak RT niku bayarane? Sedina pinten? Sesasi pinten? Gratis. Nggon aku 1000 sesasi. Kok 1000? Berarti Lah setahun piro itu sesasi piro? Ning ana tunjangane ana jaminane. jaminannya apa? Sewaktu masih menjabat RT, tapi Apa? alah masuk ya ora dong to. Pokoke pas isik menjabat RT iki santunan dari pemerintah itu 44 juta. Tenanan po? Aku ki nek ngomong kapan tahu temen. Tenane. Aku ini tenanan kok tiwas. Tenan ning mlane RT nggon aku tak weden-wedeni. Ngopo Mbak Bolo ya? Pengen oleh duit terang. Heeh, kowe dadi RT ku nek ngene kowe 44 juta. Ki nek mati, kowe setengah mati wiro 21 yuta te aku. Oh, setengah mati ya, gak iso. Lah kuwi digawe parian kaya mau lho. Pak RT, Pak RT. Abot meneh ngono sing dadi RT. Kudu manut apa dawuhe dukuhe. Iso nentremke kabeh keluargane mongko RT rong karuan pira bayarane. Oh iya. Lah iya ya. Dukuh. Nek iki nggih dukuh. Dukuh napa? RW. RW padha karo RT kuwi mau. RT RW itu ujung tombak pemerintah yang paling depan langsung berhadapan dengan masyarakat, dengan warga. Heeh. Ana wong negor kayu du kayune RT urusane. Iya. Ana wong arep kepiye-kepiye RT, ana pitik ilang sing laburi RT. Ana wong DMN RT. Apa DMN? Alah bener aja. Ngiki to Mbak Cengak, Mbak Cange. Kabeh niku ora ya. Kabeh niku kanggo abet meneh ngono sing dadi tentara badan harus sehat, kuat manggul senjata, rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Pak Kiai. Wes Wes apa? abet meneh sing dadi polisi nyambut gawe ora kenal lawan bengi. Karo masyarakat kudu mengayomi, nguyak penjahat atau dhewe ra duwe wedi. Anek dalang. Jaluk sing apik napa sing elek? Ayo sing apik. Wah ning sing apik ya ragat to. Ayo bener.
Oh, Iya, sing apik. Kene Abot mikir. meneh ngono sing dadi dalang. Dalang. Kancane nggon peteng piyambake lenggah nang nggon padang. Ngarepe kelir karo wayang. Sedulur terangane iki ngono dalang sing wis kondang. Nggih jumbo. Kuwi apik. Wah, ngono kuwi Sing nyonggoke ngene iki lho. Aku wis tau ngene iki ning Solo kono iki dalange metu 500 lho tak ngene iki. Sing ngene iki ra. Oh, ta iki metu apa ora? Mejen gitu. Tiwas. Nek nang kene iki kan ana masyarakat iki do nggawa motor, do nggawa mobil dadi nek tukang parkir. Wah lho ya lemu takon kok ya aneh. Lah ya digawe parikan. Abot meneh ngono sing tukang parkir. Esok awan sore selalu mondar-mandir. Motor sing neng tengah diparkir minggir sing duwe rasa sumelang utawa kuwatir. Oh, aman. Ning iki pementasan iki iso sukses mergo tukang sound. Sound system. Yo. Ya men ngono. Kok men piye ya ora ya digaco terus sing apik kok. Abot meneh ngono sing tukang son. Heeh. Le mlaku kudu alon-alon. Wah, Alamate jelas ora perlu takon. Gremet-gremet waton kelakon. Ngono. Mergo ya ana salon. Salon ku iso buanter kemriyo mergo ana ese. Kok iso? Lah nek ora ana ese ming alon. Ngayal kuwi. iya. Oh iya. Kok pinter to, Pak? Diomongi latihan kok ngayal kuwi. Iya. Oh alah ngono. Ya, terus ki nak. Ya. Sapone ka le parikan? Weh lah nyek sewengi parian ya abuh. Mbok kenteni abuhe bapak ngene. Oh ya. Nadyan wadan sarta Sampun Mbok Cange. Inggih, menika pun lajengaken langganipun ugi menika wonten salam sing njenenganipun kadang kula sepuh njenenganipun Mas Sono. Oh nggih. Kagem para warga lan para kadang Suwarawati lan para kadang Pradangga. Wabil khusus njenenganipun Mbak Dalang lan Mbak Tatin saha Mbah Waluya. Sukses dan sehat selalu. Amin. Monitor saking dalem. Nggih. Langganipun, Nak. Mangga. Nggih. Dek jaman berjuang jerek kelingan anak
Heeh. Tiwas Mbah Waluyo ngene. Nggih. Mbah Waluyo Mbak Tatin. Nggih. Men diselingi Waranggono. Oh nggih siap. Yen men rada aso napas wawon napa panyuwunan napa niki? Mbuh. Mboten kala wawon ingkang ngersakaken selawat. Oh. Ya. Nggih. Ana sing ngersake saka Mas Chandra mang. Nggih, monggo. Ngersake Sinten? lelagon pepeling.